Warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu dulur-dulur. Kenalno jenengku Jessica Laurencia Angelina. Saking kelas 12/4 absen 13. Asline aku nang kini ku wis lulus wis suwi, tapi nek nyawang bocah sekolah saiki iku rasane ku pengen sekolah maneh, tapi yo wegah. Zaman sekolahku versus zaman saiki. Kowe ngerti? Zaman aku sekolah biyen rasane abot banget. Nek pas pelajaran sing paling medeni iku ibu guru nunjuk maju ngarep soal ing papan tulis. Rasane koyo arep perang deg-degan, sikil rasane kemringet nulis soal iku sampai miring-miring. Ngejer pokoke. Saiki bocah sekolah saiki Bu Guru, nggih cah saiki ngarep soal nomor 1 nggih. Murid ngetokno HP. Oke Bu, ngomong alon. Selesaikan soal matematika kelas 9 persamaan kuadrat. Mari ngono muncul jawabane. Langsung gampang. Kurang ajar anjenila sekolah apa kursus Google. Jaman biyen nek nyontek kudu wani. Nyontek kanca mburi. Iku kudu ndelik-ndelik nganggo tangan. Nek konangan iki yo kuping iki sing dadi korban. Saiki nyontek iki wis level pro. Wih, nomor 3 opo? Gampang, share screen wae, Bro. Wong jajal nyontek saiki ora perlu ndingkluk, cukup klik-klik share. Wis yo, gak sampe teko kuno maneh arek sekolah zaman saiki iku. Mari ngono HP lan sosial media. Biyen barang sing paling larang regane iku nang tas iku tip X alias typo. Mergo tip X iki penentu nasib ulangan. Nek tip X entek tulisanmu iku salah, wis uripmu iku wis koyo salah kabeh. Saiki HP-ne bocah sekolah saiki gadgete luwih apik timbang laptopku. Pas longgo nek ojek online budal sekolah zaman biyen. Pak alon-alon nggih, engko telat. Saiki, Pak mboten usah cepet-cepet storyku durung rampung kok viewers-e mudhun. Wes sekolah iku nomor 2, viewers iku nomor 1. Bayangno pas upacara bendera. Zaman biyen siap gerak hormat gerak. Saiki live nang TikTok background bendera filtere sing lambene abang menor-menor. Narasine, "Hai guys, aku lagi upacara besti, panas pol, sone ganggu, sone DJ jedak jeduk wis, wae ben rame." Lah iki upacara apa privat konten. Terus mari kudu gak sampe teko kuno maneh arek sekolah zaman saiki. Duit jajan lan gaya hidup. Zaman aku sekolah, duit jajan niku mek 2000. Wis dadi raja, isih iso tuku apa-apa. Misale yo, duit 2000 iku mang tuku es lele niku 500. Mari ngono cilok 1000 iku oleh 3. Mari ngono sisa 500 digo nabung nang celengan kodok. Saiki duit jajan 10.000 wis kaya duit receh. Kok duitku entek kabeh, Mak? Lan dinggo apa, Nduk? Dinggo tuku kopi sejenenge angel kae lho, Mak. Sing medium size, double shot, double extra vanilla, sirup lice opo wis sembarang iku. Jayan bocah sekolah zaman saiki. Pesen kopi wis kaya pengusaha sing lagi meeting karo investor. Terus mulai sekolah zaman biyen mampir pinggir dalan. Tuku tahu petis sing pedese medeni. Saiki nang kafe guys, fotone sing estetik aja lali filtere sing kandel. Kowe ngerti to jenenge seragam sekolah iku artine seragam padha. Zaman biyen seragam ya seragam. Klambi iku dilebokno, sabuk dienggo, sepatune ireng. Zaman saiki seragam iku wis seragam tapi koyo wis seragame iku koyo lomba fashion ngono. Rok iku didadekno span koyo mermaid, klambine dikethok, dienggo koyo crop top, sabuke ilang, sepatune brand kudu limited edition sing regane koyo motor second. Dadi sekolah saiki kudu golek ilmu tapi golek OOTD, outfit of the day. Terus
Ceritani. Urusan tresno utawa cinta. Hal cinta alias tresno jaman biyen. Nek seneng karo kanca sekelas carane mung siji. Ngirim surat nganggo gambar hati sing ditusuk panah. Rasane koyo so sweet banget. Tulisane ning surat iku, aku seneng kowe. Tulisan iki aja diwaca sapa-sapa ya. Salam hangat dari pemuja rahasia. Saiki surat ilang kabeh. Saiki gantine ku chat WA. Hai P, kok durung read? Ya apa kok durung dibales? Kowe ghosting aku. Ya Allah. Bocah cek umur belasan wis ngerti istilah ghosting. Terus nek putus jaman biyen, mong sedih. Ning kamar ku muter lagu grup band sing lirik-lirike ku galau. Saiki drama story IG ku 24 jam. Story siji. Kata-kata galau nganggo background ireng. Story loros. Foto bareng sing wis diarsip ning IG. Story telu. Caption nih, mulai saiki aku strong. Gak butuh kowe, gak butuh sapa-sapa. Aku jek pengen dhewe. Nek putus sak donya kudu ngerti nek awak dhewe lagi putus galau kabeh kudu ngerti. Soale arek jaman saiki ku ya wis kaya ngono ku. Sithik-sithik diposting di sosial media. Wis. Dadi kabeh dulur-dulur intine jaman iku wis ganti. Teknologi ku wis maju. Sekolah saiki ku luwih gampang, tapi tantangan iku luwih abot. Mergo kudu mikir arep upload story apa maneh ya ben dianggep keren. Muga-muga bocah-bocah saiki ku tetep eling. Nek sekolah iku sing paling penting golek ilmu sing apa kanggo golek ilmu sing bener. HP ku digunakno kanggo sinau, dudu mung update status WA utawa stalking mantan. Wis ndang sinau nek sing tenanan aja nganti ketemu nyontek nang mburi. Wis nang kene aku pamit undur diri, cukup semanten saking aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.